Saben
duwe gegayuhan, cita-cita yang durung kelakon boten purun mandeg. Lan bimo boten seneng sesambat. Wah, aku kesel ya, tidak pernah. Apapun yang terjadi dilakoni bimo boten kakean sambat. Terus bekti banget karo seneng golek ilmu. Nggih. Bimon ku seneng golek ilmu. Nah, adine Prabu Puntadewa sing nomor 3 utawa Pamadya jenenge Raden Arjuna utawa Raden Jagata. Bedane karo Prabu Puntadewa, nek Prabu Puntadewa nganggo gelung keling. Nah, Arjuna rambut biasa. Kadang sok podo ge hampir sama ning beda. Nah, Arjuna niku dienggo gegambaran wong sing tresna karo sepadha padane urip. Dadi ora mung cita kasusan wong nang karo kewan karo barang-barang mati. Disikapi sebagai teman hidup. ngajeni sing ora ketok lan sak pitute.
keterampilan dunia dan akhirat. Nek kula sedewa, apa sing ditindakake ing dunya kudu imbang. Aja ngantek abot kiwa abot tengen. Dunia dan akhirat harus dipikirkan. Niku nek kula sedewa. Nah, kula kinten keterangan bab wayang mriki niku tokoh wayang Pandhawa utawi cekapakan semantan sumien menawi dereng dong saged nyuwun pirsa Pak Yanti kula tutup. Assalamualaikum.